panjenengan sabila dening Raden Wijaya. Bener ya. Menawi ngaten sami kalih kula nggih mbelani dening Raden Wijaya nanging kok sawise rikala duk semanten kula tetandhingan dhumateng garwa panjenengan. Jalane kula mboten narimahake bilih dipun daksya dening Raden Wijaya marang garwa panjenengan. Nanging kula badhe budidaya ampreh kayuginipun garwa panjenengan saged sabiyantu dening Raden Wijaya. Nanging pepuntone kula sulaya ing Rembag ngantos peperangan, sampun peperangan kula menika unduring jurut. Ingkang kula gumuni garwa panjenengan boten tegas tapak manglipan desane kuring. Pancen anggadhahi sapa kowe ora bisa ngalahke kelawan Kang Mas Rondo. Jalaran duweni sifat kandel. Sifat yang dibeli nopo? Cemeti guntur lawe ya. Cemeti guntur lawe. Yo. Sekirane panjenengan saged mujudake cemeti guntur lawe kagem kula. Bisa wae. Sarung rentang nyono ning papan kene sawetara kanggo bakal kula rantos ing papan menika. Ingkang atus-atus. Ora kena semate Kusum Astra. Yo iki kamaran. Cemeti guntur lawe. kok sekalipun Kang Mas Rondo Jano. Tak silih marang nanging aja nganti sliramu kuwi natoni kelawan Kang Mas Rondo Jano. Mergo aku isih tresna kelawan Kang Mas Rondo Jano. Sawetara kisah lan serangan, aku tak semikir luwih dhisik yo ya. monggo dening Rangga Jana. Senajan welengi kambuk pengganis aja nganti ana rajapati. Nanging pingget rasane atiku yen ora tak senake ora bakal lega marang aku. Rangga Jana, iki adepan Rangga lawe. Yen pancen kowe kepengin urip aja mapan ing pangarepaning Rangga Jana minggat to. Aku malah ngiman marang. Sadurunge kowe badhe kowe mati oleh tanganku. Kowe gelem sabiyantu dening Dimas Wijaya. Aku mati. Yo. Ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon Rangga Jana mati. Ora kelakon Rangga Jana mati. Iki salah opo sing tak sono tangan nanging aku rawat ewang gedoro mati.
kula ing wedal punika Rangga Janur sampun lena. Rong Kang Mas Rangga Janur lena. Menika piyandelipun Kang Mas Rangga Janur Mila cemetik Guntur Lawi kangge paidan babat Alastari. Kakang Rangga Lawi ing wedal sakmenika monggo enggal dipun wiwiti betul sah ngangge pangestu palah dumateng panjenengan awit kula sampun badhe nyuwun balinipun garwa Hayati. Jaya, Ojo. ana pinjeruk baline ujung Wijaya ning ana pitekon. Napa pitekon itu? Itu jokat pangse urip nun karo ati bisa jauh baline Hayati. Yes! Panjenengan gampang anggipun babat Alastari dipun ing wedal punika. Kakang Lawe dalah Kakang Nambi ugi paman Kensora. Iya, Yai. Monggo dipun kawitan anggenipun babat sabiyantu dumateng panjenengan dalah paman Kensora dalah Kakang Nambi. Nanging anggen kula babat ugi kalih panjenengan sakatipun ugi garwa kula Hayati sampun kelampan anggen babat Kakang Lawi. Raden Wijaya. Kula tasih kemutan duprikala para laskar Singasari anggenipun babat Alastari. Wonten kedadosan iku nyanyai Raden. Kedadosan iki sing kados pundi? Rikala semanten garwa panjenengan gondangipun saleh. Piyambakipun dipun padosake Wawan Mojo. Nanging sakwisipun dipun dhahar dening garwa panjenengan menika rasanipun pahit. Boten garwa panjenengan carasan nanging kula nggih raosaken sedaya para laskar wonten ing Praja raosaken nggih Menika lho. Kados katen Kakang Lawi. Nyatanipun sedaya para laskar yang sami babat Alastari ugi sami ngraosaken pojo kala wau sak sampunipun dipun raosaken piyambakipun sami matur bilih pojo kala wau raosipun pahit. Katen paman Kensora. Kakang Nambi. Menapa ingkang dados aturipun Kyai Rangga Lawe dalah paman Kensora. Wah, mojo menika sampunipun didhahar raosipun pahit uji. Apa Gusti Rangga? Kula sak sampunipun darahanipun Mojo menika raosipun
lawi Kados pundi? jumbuh kahanan wonten ing papan mriki sasampunipun Bapak alas terit. Wah aja menika raospun pait. Yen to Wonorejo jaman dados kutha Katlau Mojopait. Ojo wae. Sasampunipun dados kutha raja Mojopait. Mojopait menika alenggan menika tas komplang. Jumbuh kelawan Kuras Ratu wonten ing Singosari nalika semanten. Singosari menika sampun kasirep ing wedal sakmenika dados Mojopait. Sasampunipun Mojopait komplang ingkang jumenengan Nalindra Ratu Sembahan Tunggal namung kula ing wedal sakmenika Kakang Lawi dalah pamanken surat dalah nambi ing kula badhe tambah benar Jemat Asma Kertara Jasa Jayawardana. Menika pas lantrep sinten malih ingkang pas lantrep jumeneng ratu wonten ing Praja Mojopait boten sanes namung panjenengan. Ugi kalebet Kakang Lawi anggenipun labetipun wonten ing Mojopait panjenengan kula paringi alas Tuban kang sepatu babas babat dados kutha raja. Besok panjenengan anggawe gambar kadipaten wonten ing Tuban jejuluk Dipati Ronggolawe. Mangsta aten. Ugi pamanken sorak labet dika tumrap wonten Mojopait kathah agung sanget. Panjenengan badhe kula dadosaken warangka dalem wonten ing Mojopait dados adiaksa wonten ing Mojopait. Isto ageng. Ugi kalebet Kakang Nambi. Kula mboten paring ganjaran utawi dados warangka dalem ana ing Mojopait Kakang Nambi. Besok yen to triwancinipun panjenengan badhe kula angkat dados warangka dalem ana ing Mojopait. Kula namung mangastoaken menapa ingkang dados kersa panjenengan. Ya Jeng, Dawa katimbalan Kang. siramu garwanipun Kakang uga sedaya tubuh marangipun Kakang dados sembahan tunggal wonten ing Mojopait ya Jeng. Sampunipun kelampahan Wijayang Ratu sampun purna monggo ngiras pantes Bul Bejana Andrawina. Oh ngaten nggih, monggo. Wassalamualaikum